Wa amal kafir lan anapun utawi wong kafir iku idza hadarahu ing dalem nalikane teka ing al kafir apa al mautu mati ukhidat mongko den alam utawa den jupuk apa nafsuhu roe al kafir anfan kelawan keras utawa kasar utawa kusuk. Jadi iki sing dawuh Imam Ghazali, wong kafir beda ambek wong muslim utawa wong mukmin. Perlakuane niku beda. Dawuh Imam Ghazali, nek wong kafir ketika meninggal dunia niku perlakuane beda ambek wong mukmin utawa wong muslim. Nek wong muslim kalau wingi sampun. Saiki nek wong kafir ketika idza hadarahu al mautu, ketika mati ini wis teko, ketika ajali wis teko niku yo dijupuk roe, maksudnya dijabut yo roe. Jadi iku wong muslim, wong kafir tetep dijabut roe, bedane nang perlakuane. Jadi jabute niku anfan, jabute niku kusuh malaikat niku. Ket mulai jabuti tok iku wis kacek pisan. Nek wong mukmin kan kalau wingi jabute iku diusahno saapi-apike. Kaya dene jabut para ulama niku. Soale warasatul anbiya, nek wong duwe iman niku jabute alus. Tapi nek wong kafir niku nek jabut niku kusuh kaya barang sing gak penting, kaya makhluk sing gak penting. Jadi jabute tok niku anfan, keras, kusuh. Wa qala lan dawuh, matur ngoten perlakuane ya beda. Wa qala lan dawuh sapa? Wa qala lan dawuh laha maring nafsu. Mantun dijabut, mantun ngoten diomongi. Ngomongine ya beda ambek wong sing mukmin, wong muslim, wong kafir niku. Sapa al malaku malaikat. Dawuh ing ukhruji. Metuwa sapa sira roh. Metuwa sapa sira ayyuhan ya apa iki? Ayatuhan nafsu. Metuwa sapa sira ayatuhan nafsu he eling-eling roh al khabisatu kang jember utawa kang ala. Iku ngucape malaikat sadurunge dijabut, diomongi Allah sih. Metuwa he roh sing ala. Minal jasadi saking jasad al khabisi kang ala. Metuwa sangka jasad sing ala. Dadi roh iku wis diilokno Allah, jasate ya diilokno Allah. Iku sadurunge dijabut kelawan keras, kelawan maksa. Jadi diomongi Allah sih. Iku nek wong kafir, beda ambek wong mukmin, wong muslim. Nek wong muslim kalau ingat ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Tadi ngomongi api, alus, sopan malaikat itu. Tapi nek wong kafir niku ngomongnya beda. Engko beda maneh ambek wong sing muslim tapi sing rada ngremehno ya beda. Beda maneh ambek kaum Nabi Isa ngono ya beda. Dadi engko keterangane ono. Jelas niki wong kafir, suwalike wong mukmin, suwalike wong muslim. Ngomongine sadurunge dijabut wis beda. Ngomongine iku metuwa roh sing Allah, metuwa sangka jasad sing Allah. Dadi rohe sak jasate dilokno Allah ambek malaikat. Mantun ngonten, mantun diomongi ngono dijabut kusuk, dijabut kasar, dijabut niku wis ngawur jabute malaikat. Ya soalnya wong kafir sing mati. Iki dawuh Imam Ghazali. Faidan nuli ing dalem nalikane qala laha al malaku ukhruji. Ayat Tuhan nafsul khabisat. Lahu iku kedue al kafir surahun utawi panjerit, surahun utawi jerit-jerit utawa panjerit, surahun utawi jerit-jerit, kasurahil hamiri, koyok jerite khimar, koyok jerite khimar. Faidah qabadoha, mongko ing dalem nalikane jabut ing al kafir sapa Israilun, malaikat Israil. Tadi ketika dijabut
niku swara langsung nyuwara kaya swarane himar, dadi jerit-jerit kelaran. Iku soalnya sing mati wong kafir. Dadi mantun diomongi gak apik, roh delokno roh sing gak apik, jasad delokno jasad sing gak apik. Dadi roh sing gak apik metu saka jasad sing ora apik. Jasad sing ala sing ina wis metu mantun ngoten dijabut kusuk, dijabut kelawan keras. Mantun ketika dijabut niku langsung jerit-jerit kelaran. Cara sampean dhewe mun dipisui wong kok ya kaget sih. Ya mangkel. Iku mboten trima wonten, luwih parah kok iku. Dadi wis dipisui katik dilarani pisan. Sing larani sapa? Malaikat. Gak mungkin sampeyan iso nglawan. Dadi mantun diomongi Allah, roh dilokno Allah, metu saka jasadmu sing Allah kan nglakoni dosa. Mantun ngoten dijabut kusuk pisan nek jabut. Saking lorone sampe jerit-jerit, kaya jerite khimar niku. Suarane kaya suarane jerite khimar ngoten niku. Mantun dijabut ambek malaikat Israil, mantun wonten nawalaha mongko nampani ing al kafir sapa zabaniyatun malaikat zabaniyah. Sapa zabaniyatun malaikat zabaniyah. Utawa jeneng malaikate niku Dakyail sing nampani niku. Nampani nggawa munggah nang langit. Nek wingi sing wong mukmin utawa wong muslim jenengan Sol-Soil sing nampani. Nek zabaniyah iki malaikat nyerupa mboten api. Nek sing nggawa roe wong sing apik, wong sing mati iman, wong sing mati husnul khotimah, malaikat Sol-Soil iku nyerupa api. Ngomong ngene apik, perlakuane apik, ya diistimewakan. Soalnya wong sing mati wong sing apik, wong sing nggawa iman, matine husnul khotimah. Lha iku wong kafir sing matine suul khotimah. Wong kafir sing wong sing gak apik. Ning ngomong ngene ora apik, perlakuane ya ora apik. Dadi beda ambek wong sing sae. Lah sing nampani salah satu nih malaikat Zabaniyah. Zabaniyah itu jenenge Dakyail ketika itu. Diarani Zabaniyah karena nyurupane mboten sae. Sapa Zabaniyatun malaikat Zabaniyah? Kubahul wujuhi kang Allah pira-pira wajahe. Dadi sing nampani mantun dijabut malaikat Israil niku lho. Terus ditampani malaikat Zabaniyah rupane Allah medeni. Jadi sama niku wis dilokno Allah ketika jabut yo kusuk taman kelaran sampai jerit-jerit mantun wonten ditampakno dikekno nang malaikat sing rupane Allah. Sudi siabi kang ireng pira-pira klambine. Soalnya menyesuaikan dengan wong sing mati, wong sing Allah malaikat iku wajahe Allah klambine ireng. Tapi nek wong sing mati api kan malaikate nyerupa wajah api, ganteng, wangi, mantun ngoten klambine kan ya warna putih. Jadi bersih lah malaikate. Karena iki sing mati wong kafir, malaikate nyerupa Allah, wajah ya Allah, klambine warnane ireng. Jadi sing jelas nyerupa sing boten sae. Karena sing mati roe boten api utawa nafsul khabisa. Sudus yadi kang ireng pira-pira klambine. Terus manunguni apa iku lapane? Mantun mim nun tak tu mim nun tak nun wawu. Manas tu raihati kang padha basin ambune. Jadi malaikat sing nampane niku nyurupane wis kuwala, klambine ya gak karuan, ambune ya gak enak. Iku malaikat nyurupane ngonten niku krana nampani roh sing Allah. Roh sing Allah iku ambune ya ora enak. Ambune wis ora enak. Mantun ngonten jasate iku ya wis gak karuan, eleke ngoten. Makane sampe malaikat ngelokno, nafsu sing Allah, roh sing Allah, metu saka jasad sing Allah. Mantun dijabut kelaran dikekno nang Zabaniyah. Nyerupa malaikat sing nyerupa Allah niku. Bi aidihim iku ing dalem pira-pira tangani Zabaniyah masuhun utawi kemul kasar. Masuhun utawi kemul kasar min syi'rin saking rambut. Jadi malaikat itu nampani ini yang gawe kemul. Nek diibaratno kan kaya bayi citas lahir niku. Cuma iku lah wong sing citas mati mantu dijabut nyawane.
bayi jelas lahir biasanya kan ya dikemuli. Wong mantun mati ku ya dikemuli ya malaikat. Tapi ndelok sing mati. Nek sing mati apik kemuli kan dijukukno kemul teko swarga. Ambune wangi ngono kemuli. Apik ambune wangi, alus. Tapi nek kemuli wong sing mati, malaikat nampani niku nggawa kemuli dijukukno teko neraka. Dadi kemuli ku kasar, mantun wonten sampean didelenan kemul iku wis kelaran, soalnya iku teko neraka kemuli. Iku soalnya sing mati wong kafir. Fayatalaqauna nuli nampani sapa zabaniyah ing nuli nampani sapa zabaniyah ing kafir biunfin kelawan keras atau kelawan kasar, biunfin kelawan keras. Jadi nampani ini ya usuh pisan malaikat niku wis kaine kain teko napa nampani ini ya usuh. Jadi ket awal sampai akhir ku perlakuane mboten sae. Krana sing mati wong kafir, wong kaapi, wong sing gak duwe iman. Fayastaqilu nuli malih sapa al kafir sakson ing awa-awan suwiji insanian kang bangsa menungso ala qadril jaradati ing atasi kira-kirane walang, Jadi ditampani didelenan kaya niku wis kaya dene walang nek gosong niku. Ya saking panase. Nek gak percaya sama nek mari mati diteno. Kok delok malaikat sing nyambut awakmu iku ngomong apik gak nang awakmu. Nyerupane ya apa ya iku sakmono iku kok perlakuanmu nang akhirate. Jadi teko sadurunge mati kan wingi proses ya ono. Sadurunge mati ya wis ketara wisan. Iku sakmuse mati iku tanda-tandane ya ketara ya. Sampeyan iku wong apik ta wong gak apik. Delokne perlakuane malaikat. Delokne malaikat nyurupa apik gak nang awakmu. Katik nyurupa gak apik wis hati-hati. Katik kok omongane gak apik malaikat ya hati-hati. Iku tandane cilaka berarti awakmu. Nek nyurupa apik perlakuannya api, ngomongine api, itu berarti tandane bejo awakmu. Li annal kafira kana setuhune wong kafir fil akhirati ing dalem akhirat iku aqdamu luweh agung. Iku aqdamu luweh agung utawa luweh gedhe apane Jerman naton ini minal mukmini tinimbang wong mukmin. Atau apane Jerman dosane minal mukmini tinimbang wong mukmin, atau apane Jerman siksane minal mukmini tinimbang wong mukmin. Jadi soalnya nang akhirat wong kafir iku luwih agung siksane timbangane nang dunya dibandingno wong mukmin. Nek wong mukmin beda. Iku sing dawuh Imam Ghazali sing dawuh ketika itu nang kitab iki. Falidalika krana arahe mengkono-mengkono aqdamu Jerman minal mukmin. Karena ana apa ruhuhuroi al kafir ana iku akbaru luwe agung. Makanya perlakuane beda banget ambek wong mukmin. Iku wong kafir perlakuane beda banget ambek wong mukmin. Wasaya tilat bakal tumeka fisah iki ing dalam kitab as-sahih. Apa anna dorsal kafir setuhune busine wong kafir nang ngene kitab as-sahih. Busine wong kafir finnari ing dalem neraka iku kajabali Uhudin kaya gunung Uhud ing dalem abuhe. Dadi gusine wong kafir krana mungkin nang neraka disiksa ambek malaikat ya abune wis gedhe kaya gunung Uhud. Ya saking larane krana disiksa krana amali dhewe niku. Saking larane diibaratno gusine iku cara sampean lara untu nek gusine mendel iku tak lara sih. Iku mendel ambek kawedhe. Dipadakno kaya gedhe gunung Uhud iku ndudono saking banyete siksane maksudnya. Fayak rojunuli den unggahake sapa bihi kafir. Iki terusno ngomongan. Dadi mantun dijabut ambek kan perlakuane diomongi wis gak apik, mantun ngonten jabute iku ya ora apik. Malaikat Israil iku terus mantun dijabut iku dikekno mang malaikat sing rupane gak apik, diperlakukan gak apik terus digawa munggah. Mantun ngonten digawa munggah. Roy wong kafir iki Kayu ojo ini dan munggahake kaya prosesi wong mukmin wingi. Wong mukmin wingi kan digawa munggah nang langit 1 2 3 4 sampai mangke nang panggonane kan arwahul mukmin kan jenenge al-baidho.
Baik itu lah ibaratnya panggonan sing putih bersih ngono. Soale nggone roh sing mukmin iku samantune nang langit pitu ana panggonan disiapno digawe arwahul mukminin sadurunge sowan nang Gusti Allah. Lah iso sowan nang Gusti Allah tak gak salah satu keterangane Imam Qurtubi iku ndelok wong mukmine ketika nang dunya iku sing iso sowan rata-rata wong sing pernah makrifat nang Gusti Allah. Dadi gak kabeh iso sowan nang Gusti Allah. Ketika proses mantun meninggal dunia niku lho. Iku durung kiamat, iku proses mantun meninggal dunia niku. Lah saiki wong kafir mantun diperlakukan boten sae ketika diunggahno nang langit. Mantun ngoten diunggah digawa munggah ambek malaikat nang langit, malaikat sing Allah rupane niku. Hatta yang tadi singgo tumeka sapa al kafir ila sama'id dunya maring langite dunya. Dadi langit pertama, langite dunya. Digawa munggah nang langite dunya faya proku nuli dodok sapa al aminu wong kang den percaya, maksudnya malaikat sing dipercaya nggawa roh niku dodok al baba ing lawang. Dadi ana lawangi langit niku, ana lawangi ya ana sing jaga lawang ya kaya dene sampeyan nek duwe omah kan ana lawangi, terus ya ana sing duwe omah. Mantun ngoten ambek malaikat ketika tutup lawangi langit pertama ya didodok ya salam ya uluk salam ya ndodok ngoten-ngoten sing duwe omah ya bukakno ana sing dodok bukakno ya takon soalé etikae ngono iku. Etikae masih nang dunya etikae kan ngono sampeyan nang omahe wong gak langsung mlebu mesti nek omahe iku mang dikancing kan sampeyan dodok dhisik salam dhisik kok dibukakno ngoten-ngoten nek gurung kenal kan ya ditakoni sik. Masih malaikat etikae ngono bayi walu dan ucapake apa men iku sapa anta utawi sira. Wonten malaikat takon, malaikat sing jaga lawangi langit pertama takon, panjenengan sinten? Soale mau ana tamu teko ndodok lawang kan ditakoni, panjenengan sinten? Kaya ulun nuli jawab, sapa al amin. Dadi malaikat niku jawab. Tapi malaikat niku nyerupa mboten sae soale nggawa roh wong kafir, wong gak apik. Makane malaikat nyerupane nggih mboten sae. Ana utawi ingsun iku al malaku malaikat. Kula niki malaikat al muwakkalu kang den pasrahi bizabaniyatil adabi kelawan gondone siksa. Zabaniyah itu artinya gondo. Gondo niku ya sejenis sesuatu yang menyakitkan ya siksa. Jadi jenenge malaikat iki Dakyail. Diarani Zabaniyah ya krana iku mang krana tugase malaikat iku mang nggawa rohe wong sing ala, makane nyerupa ala. Karena saking olone diarani Zabaniyah. Ketika ditakoni ambek malaikat sing jaga langit pertama, sampean sinten? Kula malaikat sing dipasrahi bizabaniyatil adabi kelawan gondone siksa. Dipasrahi bagian nyiksa. Al musamma kang den arani bidakyail kelawan aran dakyail. Jadi malaikat dakyail niku nyerupa kabeh niku wau, makane diarani Zabaniyah. Gondone siksa. Nggawa roe wong kafir, wong sing boten sae, wong matine boten iman, boten usul khotimah tapi suul khotimah. Kaya boten dan ucapake, mboten ngoten. Lah sampeyan niku nggawa sapa? Akhire malaikat sing jaga langit niku lho takon. Sampeyan nggawa sapa? Kaya boten dan ucapake man utawi sapa iku maka sertane sira. Sampeyan niku ambek sapa? Kaya boten ngucap. Ngucap ing fulan. Kaya boten ngucap sapa? Dakyail utawa al amin utawa Dakyail ngucap ing fulan niki namine niki. Tapi ketika ngenalno roe wong kafir niku dikenalno dengan sebutan yang paling jelek. Soalnya wong kafir ketika iku sing digawa fulanun fulan niku bahasa digawe umum gak disebutno jenenge. Jadi umum gawe fulan nek wedok fulana nek gak kepengin nyebutno jenenge. Bi akad bahasa asma'ihi kelawan luwih polone pira-pira asmane fulan. Akhirnya dikenal sama nabi sapa kula niki kalih niki disebut sing paling ala dhewe. Wa abghadihalan luwih bendune asma ilahi maring al kafir fidari dunya ing dalem desane dunya. Jadi sebutanmu sing paling ala dhewe sing paling gak men senengi dhewe ku malah digawe jeneng, digawe ngenalno malaikat niku lho. Iki kula niki beto tiyang iki. Wong iki kok sebutan sing paling ala dhewe ya karena sing mati wong kafir. Wong sing senengane nglakoni amal ala
Faiqalu nanti den ucapake. Lah ketika malaikat sing jaga langit ngerti nek sing digawa iku mangroy wong sing boten sae, ngertine teko ucapane niku, ucapane malaikat sing dipasrahi iku man. Kan disebutno sing gak apik, sing paling gak apik jenenge. Sehingga ngerti, sakjane sak durunge ya malaikat wis ngerti krana ndelok ambune tok iku wis ngerti. Ndelok ambune tok roe sing wong sing gak apik iku wis ngerti wis. Faidah sami'an di ing dalem payupadun dan ucapake apa la ahlan wala sahlan wala marhaban. Dadi disambut boten sae nek wong apik wingi ahlan wa sahlan. Kan sambutane sae. Tapi nek wong roe wong sing gak apik, wong kafir niku la ahlan, la sahlan, la marhaban. La ahron ora ketemu yang ahli gak gelem, bahkan malaikat sing jaga langit niku sampe gak gelem. Wala sahlan lan ora ya wala sahlan lan ora wala marhaban lan ora kaya ngene ahlan wa sahlan ora selamat datang lah intine ora disambut soalnya roe wong kafir. Jadi malaikat sing jaga langit pertama iki jeneng langit pertama iku adalah ngerti nek sing mati iku wong kafir niku mboten disambut karo malaikat. Walatun takulan ora den buka lagu krono kafir apa abwabus samai pira-pira lawangi langit, bahkan lawangi langit gak dibukakno. Cara omahe iku kan dibuka lawangi titik nemoni takon-takon sik gak dipersilakan masuk, malaikat iki gak bukakno lawangi langit. Soale krono dawuh Gusti Allah. Dikaulihi ta'ala krono dawuh Allah taala dawuh ing latuf tahu lahum abwabus samai. Latuf tahu ora den buka lahum krono kufar pira-pira wong kafir. Lahum krono kufar apa abwabus samai pira-pira lawangi langit, apa abwabus samai pira-pira lawangi langit. Jadi roe wong kafir digawa munggah iku tutup langit pertama wis ditolak pisan. Jadi malaikat wis gak gelem bukakno. Jadi gak iso mlebu. Tapi nek roe wong iman wingi kan iso nang langit pertama lancar, langit kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh ngantos nang panggonane kumpule roe wong mukmin arwahul mukminin. Ngantos iso sowan nang Gusti Allah. Nek roe wong iman, tapi nek roe wong kafir teko langit pertama. Ketika mulai proses kita awal itu sadurunge mati sampai jabute, sampai perlakuane, sampai munggah nang langit pertama niku bahkan lawangi langit pertama ora dibukakno sesuai dawuh Allah latif taqulahum abwabus sama. Ojo dibukakno digawe wong-wong kafir lawangi pira-pira langit. Dadi kok langit pertama itu malaikat wis gak gelem bukakno. Fa idza sami'an li ing dalem nalikane midhanget sapa amin wong kang den percaya, maksudnya malaikat sing dipasrahi gawa iman. Hadil maqalata ing ikilah ucapane malaikat sing jaga langit. Nek malaikat sing jaga langit gak gelem bukakno langite torohahu mongko buang sopo al amin utawa taqiyil mereka sing rupa boten sae krana nggawa roh sing boten sae. Torohahu mongko buang sopo al amin utawa taqiyil ing al kafir, maksudnya ing roh wong kafir krana wis gak diterima ambek langit pertama. Roh ambek malaikat sing dipasrahi mang ing rupa Allah iku roh langsung dibuang. Gak kanggo kaya ibarat barang itu barang gak penting, barang gak berguna, barang ino langsung dibuat saking ino nih. Tapi nek roe wong apik wingi diperlakukan apik, digawa apik, bahkan kaine dijupukno kain kok swarga, ambune yo apik, teko minyak wangian swarga. Ngantos iso munggah langit pertama dimulyakno, bahkan didungakno ambek para malaikat. Nek roe wong iman ngantos iso sowan nang Gusti Allah. Krana iki roe wong kafir bahkan langit pertama ora dibuka no ambek malaikat sing dipasrahi roe langsung dibuang. Soalnya barang gak penting, barang ino roh sing ino dibuat nang dibuat diuncang orang kuburan. Min yadihi saking tangani al amin utawa taqiyakil. Fatahwan litumurun bihi kelawan gawa al kafir maksudnya roh wong kafir. Apa ariku angin? Dadi sing gawa angin. Diuncang malaikat teko langit krana gak dibukakno langit gak gelem dibukakno ambek malaikat krana wong Allah diuncang ambek malaikat itu diuncang digawa angin sampai nang mlebu nang kuburan maneh fi makanin ing dalam panggonan sahihin kang jero dadi sampai balik nang kuburan maneh
Ini balik nang ngene jasad gak nang kuburan. Iku lah proses sadurunge dikubur sih. Proses mantun jabut roh iki lho. Iku lah proses sadurunge dikubur. Wingi kan diterangno proses iku ketika mayit didusi ngantos dikafani kan. Lah iku proses ketika mayit didusi ngantos dikafani. Tadi dibawalekno maneh nang jasate kok ketika tutuk jasate gak sampe mlebu jasate kok ditampani malaikat Zabaniyah maneh. Ditampani, dicekel maksudnya dikawal, roh iki gak ucul. Soalnya roh gak mungkin iso ucul. Nek ana istilah roh gentayangan iku jin. Soalnya gak mungkin wong mati ku roh iku dikawal malaikat kok. Senajan perlakuane iku ndelok roh. Nek roh apik perlakuane apik, nek roh mboten apik perlakuane mboten apik. Jadi mantun ini gak mungkin iso ucul lah tetep diawasi senajan to malaikat koyo gak butuh. Nek roh wong gak apik mang lho, kan ditolak. Sangka langit pertama wis gak dibuka dibawa langsung dibuat akhirnya digawa angin itu balik nang jasate maneh. Lah ketika balik nang jasate tetap dikawal malaikat. Lah sing ngawal malaikat iku apik kagak apik ya tergantung roh. Roh iku nafsul khabisah ta nafsul mutmainnah. Nek roh wong mukmin kan nafsul mutmainnah. Nek roh wong gak apik kan nafsul khabisah. Apa arifu angin fi makanin sahikin fa idam tahan ing dalam nalikan itu meko ketika roh iku mang wis tutuk ilal ardi maring bumi akhodat su mongko nampani ing ruhul khabisah utawa nampani ing kafir maksudnya roh sapa az-Zabaniyah tu Zabaniyah utawa malaikat Taqyail diarani Zabaniyah iku soalé ya gondone siksa. Wasarat lan tumeka sapa Zabaniyah bihi kelawan gawa al kafir roh wong kafir ila sijina maring neraka sijin krana ditolak ambek langit. Nek roh wong mukmin kan iso dipersilakan nang langit pertama bahkan ditungakno ambek para malaikat sing manggon langit pertama. Munggah nang langit kedua ya diperlakukan sae ditungakno api. Munggah nang langit ketiga ya ngono ngantos nang langit kepitu ngantos nang panggonane kumpule roh wong mukmin ngantos sowan Gusti Allah baru dibalekno maneh nang bumi kan nang dunya kan mantun dibalekno nang dunya kan mantun ketika itu proses ngafani mantun menyaksikan jasate dhewe iku mang sampai engko tumeka dikubur. Nek roh wong kafir niku wong krana ditolak ambek langit nggih langit gak dibukakno diuncang ambek malaikat sampai tutup bumi iku mang mantun ngoten ditampani ambek malaikat Zabaniyah tibake nampani iku utawa malaikat Taqyail sing nyurupa Allah ana roh wong kafir nampani tibake digawa nang neraka sijin sih digawa nang neraka sih disiksa sih sadurunge engko menyaksikan jasate proses ya memang di kafani disolati kubur ngoten. Nang kene memang proses iku memang ya tergantung amali wong sing mati juga. Kan banyak sih cerita ketika nyolati, ketika nggawa nang kuburan itu kan tergantung amali si mayit juga. Ya iku proses iku memang iku nek wong kafir prosese ngono. Itu ambek wong mukmin. Wahia kali utawi, salah satu nek digawa nang neraka sijin krana apa? Krana bahaya kali utawi asijin krana nang neraka sijin iku mang nang kene iku ana panggonan kaya dene panggonane roh wong iman iku lak mantun langit kepitu ana panggonan disiapno Gusti Allah digawe arwahul mukminin. Lah nek wong roh wong sing nafsul khabisah roh wong sing Allah iku ya ana panggonane tibake panggonan iku nang neraka sijin nang kono bahaya kali utawi asijin ala sakhratin ing atasi iku ala sakhratin ing atasi watu gede ala sakhratin ing atasi watu adimatin kang gede takwi kang manggon ilaiha maring sakhratin adimatin apa arwahul fujari pira-pira roy wong kang lacut pira-pira roy wong kang lacut dadi nang kono mengono watu gede warnane ireng nang neraka sijin tibake nang kono panggonane arwahul fujar termasuk roh wong kafir, roh wong sing kafir. Manggone nang ndi nang neraka siji. Digawa ngono sik. Nek wong iman kan roh kan manggone kan mantun langit kepitu ana panggonan al-baidah jenenge. Kumpul panggonan disiapno digawe arwahul mukminin sadurunge sowan nang Gusti Allah. Lah wong sing mboten sae, roh sing mboten sae tibake digawa malaikat iku mang, malaikat iku Zabaniyah, malaikat Taqyail. Zabaniyah krana bondone siksa digawa nang neraka sijin. Iku nang kono ana watu gedhe, lha iku panggonane arwahul fujar, rohe pira-pira wong lacut
termasuk wong sing mati Allah suul khotimah, termasuk wong kafir iki wong. Kala dawuh sapa Al-Ghazali, Imam Ghazali dawuh wa amman nasara lan ana utawi wong Nasrani. Saiki nek wong Nasrani rupane alladina wong akeh matu kang mati sapa alladina mati ala dinil masih ing atase netepi agamane Isa al-Masih. Dadi wong Nasrani, wong Kristen itu termasuk wong Nasrani. Iku fayuwadduna nuli den tolak sapa an-Nasrani. Sawas an-Nasara. Tawa alladina ya ujue. Wong sing mati ini netepi agama Nabi Isa. Tawa saiki kan wong Kristen ya, boten wong Muslim kan. Itu yo ditolak yo. Minal kursi, saking al kursi, maksudnya gak iso sowan nang Gusti Allah yo. Tapi beda ambek wong kafir luwih parah. Beda. Ila kuburihim maring kuburane alladina. Ila kuburihim maring kuburane alladina. Wa syahidu lan nyakseni sapa haduhum. Salah sijine alladina ruslahu ing ngedusi. Ruslahu ing ngedusi ahad wa takfinahu lan ngafani ahad wa tafnahu lan mendem ahad sing jelas yo ditolak. Mungkin isok nang langit 1 2 3 4 5 6 7 misalnya, tapi gak isok sowan nang ngersani Allah. Iku yo manten kekrana gak isok sowan nang Gusti ngersanipun Gusti Allah, krana ditolak akhirnya yo dibalekno maneh, yo nyekseni didusi, dikene kafani, yo dipendem ngantos dikubur bareng. Manten-manten kala dawuh sapa Al-Ghazali. Niki pendapatnya Imam Ghazali sing dawuh nang kitab niki. Maksudnya sing dawuh iku Imam Ghazali nang kitab iki. Wa amma ahli syirki lan anapun utawi ahli syirik itu tambah parah maneh, wong syirik kan luwih parah maneh. Fala yusahiduna mongko ora bisa ningali sapa ahli syirki sayan ing suwiji-wiji min dalika saking mengkono-mengkono ahli syirki. Min dalika saking mengkono-mengkono ahli syirki, malah ahli syirki wis gak perlu diperlakukan api. Maksudnya gak perlu melewati kok digawa munggah dhisik nang langit pertama. Nah, ahli syirik itu langsung dinas mboten sae. Soalnya menyebutkan Allah, dosa paling gede. Di anak itu ana setungene kelakuan iku kok guya teman-teman den turunake sapa bihim ahli syirki yo jelas ditolak. Nek ahli syirik itu. Wa amal munafiqun lan ana utawi wong munafik. Nek wong munafik iku fawislul kafir kaya madani wong kafir perlakuane. Wong munafik perlakuane malaikat. Sak ceritane kaya wong kafir. Bahwa tuli den balekake sapa al munafik maksudan hale den tolak, ya dibalekno ya ditolak ya mangkutan kang den bendoni. Ila jabratihi maring luwang landake al munafik, al munafik. Kala dawuh sapa Al-Ghazali dawuh wa amal muqassiruna la sing unik iki wa amal muqassiruna lan ana penitahe pira-pira wong kang padha kepepo minal mukminina sangi pira-pira wong kang iman. Sing unik iku ya wong muslim dhewe. Wong muslim ku wong iman, wong sing percaya, tapi kan ya beda-beda. Gak kabeh wong iman itu wong apik tok ngono gak. Gak kabeh wong muslim ku apik. Ya senajan duwe iman. Diarani wong mukmin krana duwe iman. Tapi perlakuan yo beda-beda. Khususe wong mukmin sing pepeko iku yo ngremehno. Wayahe salat sing engko ae waktune jek suwe tibake sampai kebablasan ninggal salat. Salate sampai qodhoan lillahi ta'ala. Salate bahkan ana sebagian sing gak salat barang. Utawa salate qodhoan lillahi ta'ala iki diarani muqassirun, wong sing pepeko. Ya krana gampangno perkara. Iku diarani wong sing pepeko. Cara sampean iku dikongkon salat nek iso 5 waktu, ya 5 waktu, nek iso awal waktu sing ditama, awal waktu tibake sampean gampangno. Kan akeh sih wong mukmin sing modele ngono. Maka iku engko beda-beda critane. Cara kok mantun ketika meninggal dunia prosesnya ceritane beda-beda. Meskipun gak setara wong kafir, wong munafik ngoten. Gak separa iku tapi ceritane beda-beda. Sing jelas kisinan, nek wong pepeko iku kisinan. Bahkan umpama iso sowan Gusti Allah jelas kisinan.
soalnya pepeko mesti ditakokno, pepekomu mesti ditakokno. Kon biyen kok nyuwantai sing wayahe salat, sehingga awakmu salate nang waktu sing haram, wis mepet-mepet kentekan waktu kait salat. Awakmu kok gampangno wayahe salat kok sik santai gak salat, sehingga awakmu kebablasan sampai gak salat. Kok sering pepeko, jadi sering gampangno kewajibanmu, tanggung jawabmu ketika urip nang dunya. Iku wong muslim, yo iman yoan, tapi kan pepeko. Lah iku kok ceritane beda. Fatah tadi pun dadi beda. Fatah tadi pun beda apa anwaruhum pira-pira warmoni al-muqassirun. Faminhum salah satu nih, faminhum mongko iku setengah sanging al-muqassirun, mau sing pepeko niku sangka wong mukmin. Salah satu nih, faminhum mongko iku setengah sangking al-muqassirun man utawi wong kana kang ana sapa man ana iku yasruku nyolong sapa man fi sholati ing dalem salate man. Ana wong mukmin niku nyolong salate itu maksudnya salat gak tepat waktu. Salat asar tapi gak nang waktune salat asar. Jenenge salat qodhoan, berarti qodhoan lillahi taala. Tapi kan jadi salat. Senajan to ngodho. Nah, salah satu ini kan modelnya kan yang ngono wong mukmin. Kan enten sing model ngoten iki. Gampangno sehingga salate waktune dikorupsi. Maksudnya gak wayahe waktune salat. Qodhoan lillahi taala. Lah salah satu ini ceritane sing wong model pepekone ngono, ya fatuk tasunuli den kisos sapa man. Nuli den kisos sapa man. Min af'aliha saking pira-pira penggaweane man, saking pira-pira penggaweane salatihi. Saking pira-pira penggaweane salatihi wa aqwaliha lan pira-pira ucapane salatihi. Waktu walihalan pira-pira ucapane salati. Jadi penggaweane ucapane salat itu kan isine af'al wa aqwal. Salat itu ditakokno krana pepekone nang salat, sehingga salat ditakokno. Mantun ditakoni kok apa kok ngene salatmu. Salatmu kok sampai kentekan waktu lapo. Mantun ditakoni ngoten niku fatulafun liden. Gunung apa salatku salate man. Krana sampean pepeko nang salatmu sehingga salatmu gak diterima. Senajan abad ibadah liyane diterima, kenceng salate ora diterima. Soalnya sing pertama kali ditakokno kan salat niku sih ibadah niku. Kama yulafu kaya oleh den rusak apa asaubu pakaian al-khalqu kang amoh, ibarat pakaian rusak sehingga disuwek ora diterima. Salate krana sampean pepeko masalah salat. Ana sing pepekone salate api tapi liyane gak api. Makane wong mukmin niku sing muqassirun, sing pepeko ngoten niku. Sing gampang nong remeh nong ngenteng nong iku ceritane macam-macam beda-beda tergantung. Wa itu qabulat den pukul manten-manten krana salate mboten sae dikepuk ambek malaikat biha kelawan salatihi fi salatihi. Salat krana sing gak kan salate. Apa wajhu wajahi man? Apa wajhu wajahi man akhire ditawakuk sampean. Krana sampean gampang mau. Dadi wong iman yo oleh perlakuan gak apik. Lah perlakuan gak apik iku krana amalmu sing sampean gampangno ketika urip nang dunya. Nek gak kepengin ditakuki malaikat sing apik, aja pepeko. Katik pepeko ditakoni yang jadi. Ditakoni manten-manten hasilé mboten apik ibarat kelambi gak apik disowek ambek malaikat. Takuki malaikat pas pepekone niku wae. Ane wong mukmin iku macem-macem krana iku mang akeh sing pepeko. Sumata ruju nuli munggah sapa? Nuli munggah sapa malaikat. Nuli munggah sapa malaikat utawa sapa taqiyil. Nuli munggah manten-manten munggah. Nggawa munggah maksudnya munggah nang langit kaya prosese niku wae. Wa taqul lan ngucap apa? Sumata ruju nuli munggah sapa ngene. Salat dulu, wa taqul lan ngucap sapa salat dulu. Maksudnya sholat itu memang akhirnya laporan nang Gusti Allah. Sholat sing pepeko itu mang lho. Sangka wong sing iman iku mang. Lahu maring wa taqulu lan ngucap apa sholatuhu lahu maring man. Jadi sholate laporan nang Gusti Allah doya koka. Ketika dilapori sholat, akhirnya Gusti Allah dawuh nang ngene wong sing pepeko gampangno masalah sholat sampai kehilangan waktune sholat sesuai waktunya. Sehingga sholat ngodo krana pepekone. Sehingga takut ambek malaikat sholatnya laporan Gusti Allah ketika ngerti sajane Gusti Allah ya tetap ngerti meskipun gak dilapori.
Artinya Gusti Allah nakoni, kan iku etikae. Ana alasane sehingga Gusti Allah nakoni. Doyaka. Muga-muga nyiak-nyiakake ing sira sapa Allahu Allah. Salate ngucap nang kene wong sing pepeko. Muga-muga awakmu disiak-siakno ambek Gusti Allah. Karena awakmu nyiak-nyiakno aku ketika urip nang dunya. Salate ngomong ngono, ndongakno Allah nang kene wong sing nglakoni salat pepekon wong. Muga-muga awakmu disiak-siakno ambek Gusti Allah. Ya temenan disiak-siakno Gusti Allah karena nyiak-nyiakno perintah Allah, larangane Gusti Allah. Salah satu nih sholatnya disiap-siapno Gusti Allah nyiak-nyiakno ya khususnya masalah sholat, soalnya pepekone nang sholat ketika itu. Wa minhum lan setengah sangking al-muqassirun ana sing modele wong sing pepeko iku modele man utawi wong turut tukang den tolak apa zakate man. Ana sing modele pepeko masalah zakat. Jadi wayahe ngetokno zakat gak ngetokno zakat. Iku biasanya kasus wong-wong sing sugih duwe pondok akeh. Kan ono zakati wajib kan ditokno. Lah gak dizakati pondone yo takoni menjangi malaikat. Senajan terus sama wong muslim yo duwe iman, kalau pepeko masalah zakat takut malaikat. Ditakut koyo klambi disuwek malaikat, klambi wis elek disuwek dibuang. Takut malaikat kalau pepeko masalah zakat sehingga zakate ora diterima. Zakate laporan yo ndongakno Allah. Muga-muga awakmu disiak-siakno Gusti Allah ana awakmu biyen duwe bondo dipasahi Gusti Allah bondo wis metu zakate kon gak gelem zakat. Nah zakate ndongakno Allah muga-muga kon disiak-siakno Gusti Allah. Likon iki krana anane man iku yuzaki zakat sapa man, maksudnya krana wayahe ngetokno zakat gak gelem zakat. La yuqalu dan ucapake, yakti dan ucapake anggu saking man sapa fulanun fulan. Ya tasaddaqo kang sedekah sapa fulan. Wa hakada lan iku hale kaya mengkono-mengkono kauli jelas contone akeh sesuai dengan apa yang sama lakukan. Nek pepeko masalah zakat ya zakat engko sing ngoten niku. Pepeko masalah salat ya salat sing ngono. Pepeko masalah poso ya poso sing ngono. Al-qaul utawi qaul fi shaumi ing dalem poso wal haji lan haji wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono as-shaumi wal haji. Semua ibadah iku nek sampean remehno sampean pepeko yo engko mari mati perlakuane yo hati-hati nek ibadahmu sing kon remehno iku ndongakno Allah nang awakmu. Iku dadi sebabmu oleh siksane malaikat. Min syairil kurubati saking sekeri pira-pira ibadah wis ibadah apa ae. Nasalu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah. Nyuwun al-afiyata ing kuwarasan. Al-afiyata ing kuwarasan. Wa uya lan den riwayataken kok kada iki. Tapi wis jam 10. Wa uya annahu hawa wa amsal